Yuk. Widodanir sambi kala ayon-ayon kepya gawe gumun tekun sarta rukun aku kan kayunyun dadi srana iku piatan sembuh nyawiji ing panemu condonging naalbu ya sikra ladrang ayun-ayun untuk iramane kirang sinenggaan tata titik tanggo saya datang Suraya ladrang ayun-ayun kasangsem ing warga Genes ijarane Rotaruna Maniman minat Pangjulala Bunagara Kiak sigra latran Nayon-nayon runtut iramane kirong sinenggaan tatas titis tanggo sayo piatan sulaya ladrang ayon-ayon mring sang seming wardaya ayun-ayun kopya gawe gumun tekun sarta rukun akeh kang nyuwun dadi srana iku datang jamu ladrang ayun-ayun condong ing kalbu
Gandam Sari Umpama sliramu margi wong manis adik kang kalang lewati sineksan ling tangi luku samono janji prasetyaning ngati tansah kumentiling netra ring noso karo sorang saning driya miterasa jagat raya ngalingono ukir lan samudra ora ilang manising aduh dadi ati salawase nalikani ra ing dalu atiku lan lamun sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lah kailit tangi mlaku rama ya ramane dewi ujung jari balung rondoning kalopo balung rondoning kalopo koko sing kuku sindu paku melon ane ngetes sangang bekek kawanku Nganjuk saking wiyati Ganes wijarane janur gunung mane-mane man pukur ran pundar pinulan ayun-ayun
Kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Nuwun amit pasang kaliman tabi mugia tinebene siku dendolene pating tolak sare. Kepareng matur kunjuk dumateng sangyaning para pepundhen, para pinisepuh sesepuh ingkang kanggung mestuti dumateng jejebane mreda bebayaning kautaman kesatuan pantes pinundi. Dumateng para pangban bating praja satriyane nagari satu pening pamawas miwah lebing pitutur. Sangyaning para lenggah para tamu kakung semana putri kesatu dahat niku sagung pakurmatan. Sumrambahipun dumateng para kadang taruna muda dalasan mudi kesatu kula tresnani. Kawilujengan katentreman miwah kapijan muga tansah lumuntur saking sadalem Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang satemah hamba bardaya pangaribawa kunjuk dumateng sangyaning para kawula dasih ingkang pantes ngurmatan. Mugi tersan kaweningan rahidu kalanggan menika kepareng kula matur ngadeg wonten ngarsadika para lenggah para tamu kakung semana putri. Lan jajari menika pengendali para adicara pagelaran lang besan. Lan mugi ndadoskan kaweningan rati kalanggan syang rahidu kalanggan syang punika panjenenganipun ingkang hambugatipun Bapak Triyono Ibu Eka Yuliana. Hamengku kajat angislamaken keng putra ing peparapun Adik Prayoga Dwi Nur Cahyono. Kasembadaning karya sampun kasembadan kaislamaken. Kajurung dongolan pangestu saking handika para lenggah para tamu kakung semana putri. Kunjuk dumateng Adik Prayoga Dwi Nur Cahyono mugi emangke saged dadosa larik ingkang migunani tumrap agami, tumrap tiyang sepuh akalih saha tumrap bangsa tuwin negaring kanten. Kanthi bombong biraksa girawa manah kalenggan rahidu punika panjenenganipun ingkang hambuganing ngawontenaken adicara suka parisuka kembul bujana Andrawina kanthi hanggelar kabudayan Jawi awujud pagelaran lang besan utawi lang payung. Sampun raos ngabiyantara para kadang larasati karengga panjenenganipun Dyah Ayu Jemiati CS ing sining kuyung para kadang Wirapradangga paguyuban seni karawitan marasut laras lan ugi 96 audition system Cinidan Arya Pekel kel video syuting. Para diri kula mangke sakonco para kadang pengarih ing karengga dene panjenenganipun Bapak Dasmin Bapak Suwanto Delasan Mbah Cip ambuk bilih angin kula makarya ngaturaken sampur pakurmatan wonten geranganipun kanthi andhap asari manah kula sakonco nyuwun gung samudra pangsapa pugasane ngatur kanthi asesanti Suradira Jayanirat lebur diri Pasuti Hayu Rahayu Samya pinanggih widodon nir ing sawikala nuwun marasut laras. Lulus rareja kalis widodo niri sampikala bila mekaten kepareng matur kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang hamgugatipun Bapak Triyono mbok bilih kalian Ibu Yuliana kepareng minggah sasana panggung pakurmatan. Pak Triyono jana-jana mangke tayebipun wakil mboten napa-napa. Nah menika jenengan minggah panggung rumiyin. Pinarak wonten tengah mriki kalih Ibu. Nah jan tenan kok. Nah, Ceng, Mas Kucing tulung Pak Triyono kali buke diaturi mriki. Nah. Pak Triyono dalasan Ibu Eka Yuliana. Para diri ing mangke kadharaken para pangombyong besan sampur piniji panjenenganipun inggih hambugati. Monggo pisan Bapak Sakir
Bapak Prigatot, Pak Joko, Pak Bayu, Pak Joko Parman, Pak Corong, Pak Sukardi, Mas Kendut, Mas Grandong, Mas Juadi, Pak Rusdi, Pak Kunanggar, Pak Bambang, Pak Kotis, Pak Edi Sengak, Pak Rija, Pak Agus, Pak Maman, Mbah No, Pak Gudel Suro, Mbah No sinten, Mbah No dulu, Mbah No, Pak Mariono, nggih, Mbah Mariono. Nek cara dhisik ngono brujul saiki traktor Mbah No. kami witi sinden senduning pradonga Marsudi Laras gugu karsan ning yo yo angga ora nganggo paparan lamun nah kling 9 Temal Audio Wenake rampung
Raraja kalih swida dening sami kala para dene gending repen kateraken saking para kadang Wirapradanga paguyuban seni karawitan marasudi laras mligi katur kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang hamgunganipun Bapak Triyono dalasan Ibu Eka Yuliana ugi dadosan kaweningan ingkang kula sebat asmanipun ing mangke katuran hangombyungi jumunipun panjenenganipun ingkang hamgugati angka sepisan panjenenganipun Bapak Sakir angka kalih panjenenganipun Bapak Prigatot salajengipun Pak Joko Pak Bayu Pak Joko Parman, Mas Corong, Pak Sukardi, Mas Kendut, Mas Gerandong, Mas Juwadi, Pak Rusdi, Mas Munanggar, Mas Bambang, Pak Kotes, panjenenganipun Mas Edi Sengak, Pak Riza, Pak Agus, Pak Maman, Mbah No, Dul, kalajengaken ingkang pungkasan Pak Gudel Suro. Katuran hangombyungi gelar besan anggus pisan para diri pamundhut gending saking panjenenganipun ingkang hamgugati eling-eling tumuli kalajengaken momong marsudi laras sumangga dados saweka para pengrawit manangga pandemunga sumangga para warga sampun kula sebat asmanipun katuran dari hangombyungi panjenenganipun ingkang hamgugati Pak Joko Pak Bayu sumangga katuran minggah panggung minangka wakil saking panjenenganipun ingkang hamgugati ranca ing tutukan mah tak ancut mring bebaya kawis sambi kala Pak Bayu ini wakil saking panjenenganipun ingkang hamgugati monggo semoga Pak Sakir, Mas Prigatot ingkang sampun kula sebat asmanipun Mas Gerandong semoga Mas Gendut, Mas Gudel sampai titah sawangtah jalma manungsa mono lestari hamangka hanggur moko hangrencana boten kuwawi napi garsing pepesten Gusti Maha Kuwasa ya Gusti kang gelar jagat kanthi larasing ladrang eling-eling tumuli kalajengaken momong murakani pagelaran langen besan Hamung Gusti Ibu Larasati wilangan songo manunggal Larasati kargo dene panjenenganipun Kusumaning Ayu Jumiati sinartan paguyuban seni karawitan marsudi laras marsudi laras sinengkuyung 96 audio sound system lan ugi sinitan Arya Pekel kel video setting
Lestari yo Pambeksa Wilangan 18 kirang setunggal sinten ingkang dereng kepareng minggah panggung Pak Sakir, Pak Prigadot, Pak Joko, Pak Bayu, Pak Joko Parman, Pak Corong jangkep wilanganipun para kadang marasuti laras iling-iling momong sumangga yuk kakes tatas tiitis sang rama putra kalu ingkang satri yang marapisan mara bangun sipatu bekali oh ya aja tulen lan wong priya teremenu lan prasaja satri yoga kangenan keunangon roing driya dambah pisan lawan garwa anglas kakes tatas tiitis sang rama putra semoga tumuli nglajengaken momong maresut dilaras ingkang satri yang sembilan enam audio Arya Ekel yo mas ipi Sugeng rawuh, beton Mas ngati Puput, Mas mati Bedot, ora saksi esipun. bisa lakon anak lanang dhewe anak wedok yo yo anak lanang pinter sekolahe besok gede dadi pegawe anak lanang
laman dhewe anak wedok dhewe anak lanang pinter sekolahe besok gede dadi pegawe yeni ake Surabaya penak apa yo lambi ijo nono yen bujang nuruti seneng yen wis duwe bojo di marenono aku seneng laso pedane sayang sithik bir kone iso aku seneng karo bocahe sayang sithik wis duwe bojo jejoti kamar belah tuku sego rano iwak yen duwe bojo kakean pola luwung rondo penak awake Gatot kaca lapring kodani yen Mas Petro irunge dawa yen semoyo aja blejan yen kapan kuning pengori gawe sulingan dicegat duri kok metu iringan ana lele mati digepuk senteng ana pring silat dan latihan suwe ranate padha katamu pisang tansah kelingan Marsudi Laras 9 audio sound system Grandong jari Aria Becker ini setting belum rondo ningkang lopo monggo Pak Rusdi nyuwun gungan gending menapa 10 larang hujan Pak larang hujan piye to walik gending pamendut pambeksa wonten 10 larang udan sinartan Marsudi Laras oh yeah Mas Gatot lho tenan to nyawer neh to jan yo Kanjeng Gusti mane man kone lestari riya ramane dhewe pitutune sambi kala kuku sing tupok kumulun nenes kuning biasa ngabake raten lali-lali wong tresna ra bisa lali lakon dhisik ora ngenteni tak gawe bet sik ora mbok titeni la witekno jarwo muda aja ngono mas jang kuning aja wasien jengkan nek durung tekan Bang Pirwono ijone
nindakaken larang udan. Sapa bisa Larang udan marang Suti Laras. amateno kembang nawar sekarbang hati Ika ayo nduk yuk Puput monggo di Margono panase kok kaya ngene yen wis katon betore paseryane sakrinane saben ngene mung rasane panase kaya ngene larang udan larang pangan saben dino ayo kok loyong lah yo ngono lah ngono lah angin suner karuman lemah sawung kudo kekeringan Gerawuh Mas Warimin yen awan golek Mas Warimin ora betah ngene panas angin silir ora karuman katone wong lara udan menanan panase kok kaya ngene ya Yeni ayo nduk ya ayo nduk imbangi nduk sarinane ora wani gimbang wae sak atasi yo larang udan larang pangan saben dina mung tambah tandur-tandur kekuningan lama sawah si padha kekeringan yen awan golek yuk-yukan gendut kliwing e wonge wane ni bong angin silir ra karuan katone wis larang udan tenanan
audio sound system Maria Tekel video setting. Para dini pamudut gending Bandung Becak Pati Bandung kalajengaken Becak Pati sinartan marasut dilaras pagi panaseni karawitan sumangga 96 dados sepisan malih kula sebatas manipun katuran besan angka kalih saking para pembudene para sepuh Mbah Sadin, Pak Mulyono, Pak Rusmin, Pak Gudel Parian, Pak Ngadi Pak Wito, Pak Priyono, Mbah Paing ing majelis saking Laladene Semak, Mbah Kardi Sinom, Mbah Sukimin, Pak Nardi, Pak Suraji, Pak Noto Bendo, derasan Pak Damin Semak. Katuran minggah sasana pagelaran besan. Sinartan Nowo Manunggal Larasati. Teh. Karangga panjenenganipun Yah Ayu Jumiati. Es teh. Teh. Pacare. Teh. Urung into. Urung. Kayak kristal mau masuk. Wis itu apa urung? Wis, Pak, wis. Lho orang itu tak golekno. Hop. Acika. Lho lah. Boten kata lapan yang ngaturaken Sugeng Rawuh. Oh nggih, wis ping 3 leh ku nyeluk wae nggih. Panjenenganipun sepisan malih besan kok kalih Pak Sadin, Pak Mulyono, Pak Rusmin, Pak Gudel Parian, Pak Ngadi Pak Wito, Pak Priyono, Mbah Paing saking Semak, Mbah Kardi Sinom, Mbah Sukimin, Pak Nardi, Pak Suraji, Pak Noto Bendo, derasan Pak Damin, majelis saking Semak. Sebiasana malih kanthi anda pasari manah semonggo katuran minggah sasana pagelaran langen besan. Boten kata lumpen Sugeng Rawuh Pak Kadus Trembes Pak Dul. Sugeng Rawuh Pak Dul. Kaya dan iki mau sambur kedua kok.
jangkep wilanganipun sampur semoga berkadang marsudi laras sawontenipun. Lestari widodane sani kala Bandung Surabaya atinku bingung yen mbok tinggal lunga salalila kenes ya Rama ramane dhewe titenono wong cidra mangsa langgeng ngetan bali ngulon tuwase dan jebul ora kelakon wong kuning ya Rama janur gunung ukuran bundar binulak blerak disampirke omahe cerak ora diampirke Raden ya Rama sun papuji Gati ya putri utami Bandung Kalisari hatikne bingung yen ditinggal bali aja jengki wong urip bareng sak bumi salembar godhonge warung janjine sabar awake lemu Karajangan becak pati Raden jika citata ramane dhewe witing lopok-lopok kang masih udah ya yo
Ya ngono ya. Praturane kang wis ana becak pati nyata akaleku siwa pipak becak telat-telat keng terminal Ya. Rinale wonten sing setuji sahayu pengawasan subur sari wis ping pira sip napa purun kula pengen amon iki purun mawon watong kula boten rugi kang becak rina wengi pados rejeki Jika Yeni Wali gending pamundhut pameksa 10 kalajengaken cere mende 10 cere mende marsudi laras kucing sing sayo sing rukun raden setyana nayanto lali marang sira Jile iratane sing tak lirik among sirane ya bini banyak merah kuning kuning ayam lagi sanding resik karso yemas resik karso mama yuhayuning raja apa sakulan Jawa senadyan
pisah aku tetep tresna saiki awon sesuk ra kumpul ora cinta sing sayuk sing rukun Sus sere mendi kawin sekar papu desri tresno Marsudi Laras lulus rareja kala swidodane sampi kula sampur angka kalih kejero mateng para pandemen beksan ingkang kalenggan siam sampun nampi tandha beksa awujud sampur ing mangke katuran hangomyogi panjenengan Bapak Pri Gandhi pamulih gending Senggala Becapati Sinartan Marsudi Laras sumangga dados Marsudi Laras 96 audio Arya Pekel Widi Seting Dalasana Mas Kucing Manggolo Yudo Pak Pri semoga katanya gak jumeneng aku nek nyeluk ide apa lek to asline iki Pak De apa Pak Lek to nek karo aku ki pernah piye ngono lho maksude Moga berkat rasati katuran enggal kewala jumeneng wonten sasana pagelaran langen besan
Wilujeng siang Pak Mahmud. Apa iya ya? Oh nggih. Sego penarak kanthi mardu martikane penggalih sinambi. Nah menika wonten cilikan kathah Pak. Wow. Semoga para nggih sampun nampi tandha beksa utaminipun Pak Pri. Aku nek nyeluki bodhe mbuh lek ya ora pati paham. Ana sangkala saka wetan Pak Gun saking Tlaga Tirta. Monggo. titu lak limang ngetan Pak Leo saking Krejeng Barong, juragane Brambang, juragan Melon. Sugeng rawuh Geng Pinarak bose. sing nolak raja eman ayu slamet slamet saking kersaning Gusti Yo. Rawi rantas Malang puto Aduh sayang. ala aduh sayang Pelambuyan. putung saking kersaning Kawis tara jangkep Gusti. wilanganipun sampur sumangga palsu dilaras Iyo. sak wontenipun Ah, Pak oh ya ya yo ana sangkala saka kidul Yuk. ditolak limang ngidul Aduh Mbak Jum sayang. hala aduh Pak Carek sayang Oh yeah. Yo. Aja eman ayu slamet Lakon dhisik ora ngenteni. digawe becik ora dititeni Ngono kuwi lho. lah iya Kandhane ya kandhane angel angel. putung saking saning Gusti Blarak disampirke omahe jarak lali yo Mbak. ora ngampirke Wow. ana sengkala saka kulon Aduh sayang. ala aduh sayang De Margono. ditolak kalimang ngulon Jambuan las kulite ijo sing tak gagas jebul wis duwe bojo Waduh, ning tau loro ora apa-apa. sing nolak raja eman slamet karan panjang tawang manguti ora kencan bisa ketemu selamat saking kersane Gusti aku punika sayang aduh Pak sayang
duweni sapa putung-putung saking kersaning Gusti bebek ditaleni kawade ora melu dempek kok kon tanggung jawab ora sangka helor Semoga temui kerajaan becak pati. loro Becak pati. ditolak bali mang alon Ayo numpak becak yo nduk. Lor. Aduh. Margono Santun tata krama genjotane kate mantep ora ngarsa ane ra nyoro etati rasa becak pati rina wengi datang kampung ira-iri oleh penumpang supaya upah ora ninggal peraturan semes pati nyatara gawe ucipan epa becak kula tarik tatar terminal wonten sisi bayu terminal Suwur Sari urun mawon angger kula boten rugi sapa becak rina wae padot raja walik gending pamundhut saking pambeksa wonten 10 karajangan kembang rawi. ya mas
lagune Mandali Jawa Sunda Bali laras rela lan sandra dadi sawiji anggilir gumanti aja nganti lali ayo kanca padha ambeksa cilik ratane sing dilirik pawulatane amung Gusti jongece karo wong ra duwe Rama amung Gusti kang menang warga makesa basa kulane Jawa sanadyan bisa tetep aku tresno Tenane, Mbak. iya tetep tresno ala wong ora cinta nek terus napa ngerti ora kono Pak cinta Cek iku to Iya, tekan Ayo. Aceh ra percaya. Bisa aja tresno. ya mas ditenono wong citra mangsa langgengo ayo melak lemu-lemu ayam yen jejer sliramu sifat sripit Kalajengaken Kembang Rawe. behane Sekar Bitul. Iki Mas Gun njaluk kita iki. wong kuning sekar pisan-pisan sajine Arya Kembang Rawe Mas Gun. Loro rangkep ora apa-apa. Ngatasi ora. ceritane wong seneng tunggale dhewe wiwitane wiwitane lugu jejer saben dinane saya suwe kaya suwe saben jejer gandeng tangane banjur ngomong sayang aku tresno kowe ceritane caritane wong seneng tanggane dhewe wiwitane wiwitane nunggu jejer saben dinane saya suwe saben jejer ngiwel pangane banjur ngomong banjur ngomong yang sayang aku tresno kowe kembang kenang hati kumpok gawe lara kembang melati agawe lorane hati kembang kecukup agawe atiku bingung kembang mawar tresnaku wis katon buyar mula wong tresna ora kena
Marsudi Laras Marsudi Laras 96 Audio Sontikom Arya Pekel L Video Shooting lulus rareja kalih Swidodo nir ing sami kucing menandi ya apa mangan gereh apa golek pindang iki golek pindang ya ora apa-apa cing para kadang Larasati, nah monggo jumeneng. Mbak Lastri. Tambah 6 lho. Heeh. Ayo meyo. Monggo Mas Puput. Lan kejo dumateng para nggih sampun nampi tondo beksa. Mas Wiji. Mas Wiji. Ayo toh. Lah nyerot rokok winu tapi sut. Mas Wiji. Saking kalen, alah kok kalen ta wis. Mas Bejo. Sinartan paguyuban seni karawitan Marsudi Laras 96 Audio Arya Pekel Kel Bu Pamin beksa ora apa-apa nggo sampur ora apa-apa estu nggih bar niki nggih mboten apa-apa ora apa-apa dihalalkan Bu Sri Aminah Pamin ya kuwi piyayine Mbah. Lah jaman nom-nomane kene ngertine kontring jaman kae. Heeh, ngedoprak kae roe. Doprak sadang ngono gondang. Monggo para-para ki sampun nampi tandha beksa. Awujud sampur katuran ninggalke wela manjing sasana langen besar. Mas Pendu monggo Mas. Niki waranggono ingkang wonten nginggil tasih wilangan 3 dosa. Nggih. Enteni sik. Kucing nanti ya.
Siti kalau Penny. Bisa malih monggo para warga sampun nampi tondo beksa awujud sampur katuran kiwil manci sasana gelar payung pripun Mas Wanto? Jangka bilanganipun sampur sumangga para kadang para suci laras. Cocok put yen ati susah ora bisa Ora mantut dawa ngayu ora beda rasane ngatiku ing desa tanpa sliramu mrangsangi kok kudu ketemu Sumangga tumili kalajengaken mari kangen para suci laras. Lah Suwanto pikir karo pinggir tenan kok. Aku rumbuke sampur awet mau lho. Ayo Put. Duet karo Diah Ayu Siti Gemoy. ayo Mas Iya Nduk. Marsudilas Oh iya. 96 audio.
Marasuki Laras. Walik gending pamundhut saking murkata pabeksa inggih sampun kebluk sore-sore tak kira 10 ngono. Oh, kembung kebluk sore-sore. Sinar Tanah Marsuki Laras Siti Lastri Santi iki kabeh iki. Ngepasi iki Mang. Santi, Siti, Lastri. Siji-siji. Nano ya Bud. Padha gemo ini Bud, ora apa Bud. Ya. Jam setengah telu Duk. Bengi karipan sesuk tak isenane karo Bu Pamin ya Bu. Mbok yo aja ngono. Saben dina mbokne kowe kok maido. Aku rapi aku ngasuh. Aku lali. Nyambut gawe Lali Bu Pamin. bojo. Aku lali. Ayo Di Margono. Lumrah, Awalumrah lali. ora dirasakno.
ngaturaken sore-sore. Sore-sore. melek no. Marsudi Laras, Marsudi Laras, 96 audio. Cari ke jalanan aneh kok. Masuk durungane